materi kita pada pagi hari ingkang mulia menika nggih menika keutamaannya bersedekah. Pada suatu ketika dialog antara Nabi Musa kalian Allah Subhanahu wa taala, Nabi Musa tampil dumateng ngarsanipun Allah taala. Ya Allah, amalan apa ingkang paling mulia mungguhi panjenengan? Kemudian Nabi Musa mengajukan pertanyaan, apakah sholat? Bukan, sholat itu untuk dirimu sendiri mencegah dari perbuatan keji dan mungkar. Apakah puasa ya Allah? Bukan, puasa itu untuk mengendalikan hawa nafsumu. Kemudian apakah Al-Quran ya Allah? Membaca Al-Quran? Bukan, membaca Al-Quran untuk menuntun dirimu ke jalan yang lurus juga bisa menenteramkan hatimu. Lalu apa ya Allah? Lalu Allah menjawab, sedekah. Karena sedekah itu adalah untuk diriku. Kemudian karena Nabi Musa merasa dialog dengan Allah dibandingkan dengan para nabi dan orang-orang soleh yang lainnya, Allah kalau wau perso, kerantan Allah kalau wau memandang makhlukipun sanes rupane, sanes hartanya, sanes jabatannya, sanes pangkate, nanging Allah Subhanahu wa taala mirsani makhlukipun inggih menika sing dipirsani atine awake dhewe. Pramila menika Allah pirsa merasa dekat kalih Allah Subhanahu wa taala, lajeng Allah matur kalih Nabi Musa alaihissalam, "Hai Musa, aku ngerti sini jero atimu, awakmu duwe rasa bangga terhadap dirimu sendiri karena awakmu iso dialog, iso ngomong langsung karo awakku. Nanging tak kandhani hai Musa, dialog antara awakmu karo aku iki isih adoh." Nabi Musa tanglet, "Lah ingkang langkung celak niku sinten wahai ya Allah?" Allah kalau matur, "Ketika hambaku bersedekah itu lebih dekat daripada urat nadi. Disitulah aku hadir ketika orang-orang menolong yang hidupnya kesusahan. Istilah wong Jawa niku duwe rasa kawelasan kados ingkang diaturaken wonten kitab Nashaikhul Ibad yang kita bahas. Allah iku paling demen wong-wong sing ngekeki wong sing kesusahan uripe, apa meneh karo wong sing para duafa, anak yatim piatu, orang-orang yang rekoso uripe. Disitulah Allah hadir dan disitulah Allah dekat kepada orang-orang yang seperti yang dalu aturkan kalau mau. Pramila menika wonten kitab Muhasabatul Qulub ugi didhawuhaken di antara orang yang tanpa dihisab langsung Allah lebetaken wonten surganipun Allah Subhanahu wa taala inggih menika tiyang ingkang welas sapadha-padha. Pramila menika wonten kitab Tanfiqul Ghafilin ugi didhawuhaken sewaktu wonten ana donya iku wong kok gelem welas karo wong sing uripe nelongso. Kaya ta umpamanya anak-anak kecil kita ketemu orang yang hidupnya rekoso, kadang ditinggal orang tuanya, kadang ada orang tua anaknya enggak tanggung jawab sehingga hidupnya itu ketulau-tulau golek rasa. Kadang jualan yang semestinya itu tidak berjualan, orang yang sudah usianya lanjut berjualan kadang-kadang itu diabaikan oleh kanan kirinya. Nah, ketika awake dhewe niku gelem menolong, insyaallah rezekine kalau wau boten kurang, tapi tambah kados ibarate awake dhewe nyebar bibit uwit jagung apa kacang apa dhelé apa pari sing disebar awake dhewe kala wau tambah akeh ibarate kala wau. Sampun ngantos kula lan panjenengan termasuk utamane kula piyambak kala wau eman-eman. Tapi nggih boten semudah ingkang
kita bahas, kita bicarakan. Nglakoni kalau nggih abot keranten wonten setan kate ngetokno dhuwit. Kalau rasane abot lho aku nek kerja nang golek iki reko sing kaya ngene. Nak tak tokno iku kan ya aku dadi miskin. Aku dadi ra duwe dhuwit. Pramila menika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wau bimbing kula panjenengan sedaya nyukani toladan. Dadose Rasulullah kala wau milih jalan hidup fakir senajan Rasulullah itu adalah sugih. Wong istrine pertama kalau wau 2/3 kota Mekah kagungannya Siti Khadijah. Tapi akhir hidupnya Siti Khadijah badine sedo kain kafan boten gadah. Pramila Siti Khadijah kalau dijamin surga kalian Allah Subhanahu wa taala. Ugi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam padahal sugih. Tapi boten sing diurusi awake dhewe, sing diurusi umatnya. Kalau wau maksudipun mangke nek wis Rasulullah pun sedo, umat-umate kala wau wonten sing kathah sing miskin, sing fakir, ada keteladanan dari orang-orang yang miskin kalau siapa yang menjadi sandaran yaitu Allah Subhanahu wa taala. Ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam perjuangan kala wau harta kekayaannya kangge perjuangan agama Islam, kangge bantu tiang-tiang ingkang rekoso uripe. Pramila menika ketika Umar bin Khattab silaturahmi wonten daleme Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Umar bin Khattab itu nangis sampai guguk bahasa di Jawa niku. Lajeng Rasulullah matur, "Hei Umar, apa sampean kok nangis?" Mekaten Rasulullah, Raja Persia ketika saat itu kan wonten dua negara kejayaan atau sakniki kados Amerika kali Uni Soviet napa Rusia. Niku Persia niku rajane wahai Rasulullah, istanane bagus, tempat tidurnya bagus. Ugi Raja Romawi, rajanya itu ya Allah kehidupannya gemah limpah. Didampingi wanita-wanita yang cantik-cantik, istananya dengan emas dengan intan. Panjenengan niku pemimpin umat sedunia. Panjenengan manusia yang terbaik. Kok atapi griyon jenengan kok saking pelepah kurma. Kasure panjenengan dipane panjenengan kok saking pelepah kurma, bantalipun saking serabut. Terus Rasulullah memberi kemantapan keyakinan kepada Umar. Hai Umar, awakmu aja ragu. Akhirat itu pasti. Aja mbok walik. Nak masalah donya kamu serius, nak masalah akhirat kamu gawe dolanan. Kamu walik. Donya kudu serius, akhirat itu ada sebagai panggung sandiwara dadekno donya untuk kesuksesan akhirat. Lah aku iki kaya ngene iki tak lakoni urip fakir. Aku wedi kok nek akhirat ora nikmati surga. Pramila menika kan donya niki sak madya mawon. Atosipun boten usah muluk-muluk menawi kita kelebihan harta kekayaan ya kita bagi-bagikan kepada fakir miskin, membangun masjid, madrasah, panti asuhan, panti jumbo dan insyaallah nanti orang yang pertama masuk surga niku inggih menika tiyang fakir miskin ingkang soleh. Pramila menika Rasulullah ndongane ya Allah dadekno kula tiyang ingkang fakir mangke masukkan kula wonten surga bersama orang-orang yang fakir. Wonten kitab Tanbihul Ghafilin kalau didhawuhaken wong-wong sing pernah awake dhewe kei mamane ada orang tukang rasa, ada penjual ingkang boten istilahnya niku boten pakai laku walaupun kita enggak membeli, kita menyenangkan orang itu. Ada tukang beca kita kasih di mana-mana, ketika ada orang susah kita duwe rasa welas. Itu nanti pada hari kiamat nanti, di akhirat nanti orang-orang yang pernah kita beri makanan atau minuman walaupun hanya seteguk air, itu nanti sebelum masuk surga yang pertama bersama Rasulullah kon goleki wong sing waktu donya, wong-wong sing memperhatikan orang-orang fakir miskin ini. Inilah fadilah sedekah dan mudah-mudahan hati kita dibimbing oleh Allah menjadi hati yang duwe rasa welas asih, duwe rasa kepedulian sosial dan mudah-mudahan kita akan menjadi orang yang selamat, bahagia dan bersama orang-orang fakir miskin bersama Rasulullah masuk surga pun Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Makaten menawi wonten kekurangan tutur dalem nyuwun samudra pangarsani wa fumikum wassalamualaikum warahmatullahi